Kak, Dalam Pak ini nanti ada donatur saking Ibu Kusdarini. Nah, ini nanti wonten door prize ada 5. Mangke wonten TV, wonten mesin cuci, wonten kompor gas, kipas angin kali Magicom, sedaya sumbangan saking Ibu Kusdarini. Terima kasih luar biasa Ibu Kusdarini. Awakmu wis entuk nomere urung, Le? Wis entuk nomere to? Pangestumu durung. Oh, durung. Yo njaluk. Ning nek wis entuk nomor, aja kobong lho ya. Lah ngapa? Aku pas pitmiomu lak iki kobong. Dikeki nomor kok melu kobong. Wong kancane kena bencana kok seneng. Ayo, Nduk. Nggih. Ugi menika karawan Pak Kangkol, Pak Nggih, mengke diaturi minggah panggung. Nika tasih rapat. Besok malam Senin kita nonton wayang wonten daleme Mas Kangkol. Nggih, rudal joglo. Rudal joglo. Sliramu yo dalang to, Nduk? Dalang apa? Lho, kowe kan yo klebu dalang to yo. Oh, aku sing dalange mahmu kobong tingi. Labene. Itu perang. Ini setelah nun sewu sak sampunipun alusan cobi kula nyuwun gunganipun Mbak Rini. Mbak Rini Mentir. Kowe engko nyanyi 2, Nduk. Asem apa pentil asem caluk karo mudang anak. Pentil asem caluk. Janipun kula nyuwun dikendangi kalian Kang Mas kula Bagong. Berhubung beliau agak kurang sehat, niki wonten Bagong muda. Mas Pandu. Oh, Bagong kuwi apa iso mendang, pecah. Iso adol. Oh, iso. Ayo Mbak Rini, mereka nun sewu Mentir itu nggih. Mentir niku kan nami kampung nggih, Pak nggih. Mbak Suci menika ikonipun Sragen. Saantero Indonesia niki namine Sragenan kalih apa kae jenenge? Bukan. Tayub niku pun kawentar. Kunjuk dateng Bopo Soekarno saking Paman Jawi, Mas Tarno saking HBCK Gentasin Tramas, Kang Mas Karjan saking HBCKB, menika sami tasih mirengaken. Khusus piyambakipun mangke nyuwun Mbak Rini ngasto pentil asem caluk kalian udang anak. Pentil asem caluk. Tapi ngangge tayub nggih, ngangge tayub. Garap tayub. Monggo Mbak Rini. Mas Pandu. Yo pengendang kabeh, Mas Tama, Mas Jiji. Nggih. Mas Jiji ya ana. Mereka ikonnya Sragen. Nggih, Mbak Rin. Orang Nduk kok kue suaramu bisa kayak Mbah Mentir itu gimana anunya? Nggih, mungkin sejarahipun. Sejarahipun saking alam. Oh, alam. Oh, tak kira kok kan ngombe bir ngono nggih. Ora. Nggih, itu anugerah. Anugerah nggih. Layak disyukuri. Milo anggere aku nyepeng cempurin kowe tansah nderek ya, Nduk ya. Anjir. Dan iki kok anu lho, Nduk, apa sumbangan ya. Jadi gotong royong kowe engko mulih mung kondur mung anu apa bicak ae ya. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Monggo arep pentil asem caluk dulu atau mudang anak sih ya.